Lho. Ngomong apa lho? Ayo wis duwe surat-surat durung kae. Bocengan kae leman. Lho katene Amdi lho jegur got engko nek kono dalane. Bapakku polisi kono lho. Bapakku ya nek kono, dadi Ultraman malahan. Tak kandakno lek kono nakal-nakal. Ayo. Ayo tak turno mulih. Weka kok pedaku dicokok. Ora apa-apa, engko tak ijoli Baby Walker. Lah, panas iku lho. Lah iya, ayo melok aku nang pos sampe ngiyu. Weka. Wah, manuknya kata ucul iku rasane. Sembuh. Lah iki ana fenomena pemain ditekok setan lur. Diduga kena asap kakean protes nang wasit. Tenggorokane keselok kodok. Lah iki kiper profesional lur. Paketane entek AFK, dikongkon jaga gawang malah tiang gawange dikeloni. Lah iki Sun Gokong ketokno jurus Kamehameha supaya gol pas nyepak. Munyer-munyer rong dino 5 wengi. Mabuk mbok gagah nyepak bal koyo arek bayak lho main celekan. Gawange nek ngarep balik disepak nang ujung kulon. Lah iki ono hasad lemu edition pelayan-pelayan katoke melorot. Keplecok jonggo bolong komeng ora karo-karuan. Aduh, mentang-mentang bokongnya semok putih dipamerno ngalor ngidul. Jalali testing SLJJ sepak langsung jarak jauh Jiro Lujan untuk trompi. Akhirnya ndok kembali ditapuk. Halo dulur-dulur, Caping Cowok Official saiki admin kate mau wawancarai Cak Nal, pemain bal-balan kondang sak dunyo. Nah, nek kene admin kate nge-review koleksi sepatu-sepatune Cak Nal oleh gak Cak? Oleh pokok aja dicolong. Oke wis ayo melok lur. Lah iki sepatune wake lur jejer-jejer koyo tergandeng. Mulai ngoleksi sepatu sneakers ket kapan Cak Nal? Mulai ket juru kandungan. Waduh sangar tenan aneh bin ajaib. Lah iku sepatu apa Cak Nal kuning-kuning kok apike ram? Wah iki sepatu Nike Air Max lapis emas kejaran. Lah iki sepatune gede dawa atos tahan lama. Pokoknya kuat sepatune lagi lek digawe napok maling geblak langsung ora tangi. Kecang-kecang cangkepe muntuk koyo deterjen di kopiok. Tukune ndek dicak aku pengen. Yo lek kepengin sepatu koyo ngene langsung ae follow @onesneakersku.id. Ndek kono sepatune apik-apik kualitas premium pas ndek kantong. Model-model kekinian murah tapi gak murahan rek. Ono Adidas, Nike, Macbeth, LV lan akeh maneh. Kabar apik rek. onesneakersku.id lagi flash sale sepatu-sepatu iki mek 200.000-an rek asline 645.000. Ayo langsung tuku sneakers ndek onesneakersku.id siapa cepat dia dapat. Merual kumenamal berdikasan berjamaah rebutan chicken dinner. Seekor player AFK gara-gara katoke melorot pas waya gelantongan. Kejadian bermula nek Desa Pocingki Kecamatan Erangel pas waya Halloween wingi bengi. Diduga jenenge Bambang. Bambang semangat 45 tatak solo tangan kosong nguber chicken dinner nek tengah-tengah war. Airdrope ngebuk. Pitike kecano lek isore nyangsang awang-awang nek ndukur langit. Bismillah bondo dunga menek-memenek memancal ndas antar player. Kurang kasih sayang musuh membatok sempak sesuka hati. Mendadak sempake melorot langsung AFK. Akhirnya manuke knock out ucul nang jopo safe zone miber sampai sunhawk. Sekian berita dino iki. Teken kancamu sing senengane main PUBG sek terjun langsung mati. Oke wis, sugeng dalu. Luwe tonggo SpongeBob karo Patrick garai setruk. Gobloke alami ket lahir, nular pisan. Tak minggat golek wangsit nang rock bottom ae. Sumpah aku, wis mending nabrak kesuntek bola semen timbang ketemu arek loro iki jambat. Aduh. Wis taun 2070 nyasar Mbambong ngalor ngidul lali omah karo dalan. Kaliren ra iso ngising silitku kebuntel semen, gak ono wifi. Tapi babarang ngores urip kuat mayem penting ora ono SpongeBob karo Patrick. Waduh, iki lapangan upur-upur. Sopone arek gendeng-gendeng iku tulin. Tenan kan. Iku apa Patrick? Halo paling gupak teleke Ultraman. Gede dah gak urip pisan. Ayo diukur. Berita selanjutnya, salah sawijining tukang pijet asal desa Konoha pindah pangkalan nang desa Ciwikwik. Dheweke pindah amarga ing desa Konoha nembe geger Naruto lawan Hokage Sugiono. Kok iso tekan kene, Mbak? Yo sajane aku keblasok. Wiwit kapan kowe dadi tukang pijet? Wiwit, aku etok-etok lali. Sak jam piro, Mbak? Sak jam kuwi 60 menit utawa 3600 detik. Kowe wis tau mijeti boyo luwe rong, Mbak? Moh Mas, kowe yen boyone nyakot aku langsung mati ra masalah. Lah saumpamane ndadak nganggo acara didilat-dilat dhisik, kan keri. Lah terus langkah-langkah mijet sing bener kuwi piye? Langkah-langkah ya diputer, dijilat, terus dicelupin. Aku njaluk dipijeti oleh, Mbak. Ayo, Ning aku ora nggawa duit. ya engko kowe gentian mijeti aku. Loh, malah pijet-pijetan. Lah sing bayar sapa?